Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat YouTube dimanapun Anda berada, salam sehat, salam sejahtera selalu. Kembali hadir dengan penghiburan dan informasi. Apa kabar semuanya teman-temanku? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat, banyak rezeki, diberi kesehatan, keselamatan, dan juga dijauhkan dari segala hal-hal yang tidak kita inginkan. Terima kasih juga saya ucapkan buat teman-teman Dino yang masih support sampai saat ini, yang sudah like, share, dan komen. Dan juga saya ucapkan selamat datang yang baru menemukan channel ini. Jangan lupa juga dukungannya dengan cara subscribe. Oke, selamat mengikuti perjalanan ini sampai video ini selesai. Semoga kalian semua terhibur. Saya kali sampai tentang gitu. Apa sih? Guys. Iki kanggone nggo ngecik. Wes. Kendan aku sing gawe iki berarti. Ketok bos kalau menek-menek munggah sli garangane. Tapi gak wani. Nabi awake gak ketok. Slirone gak wani. Slirone gak ketok slirone. Nek wani munggah rene ngono paling ya. Gak ketok slirone, Duk. Walah, ya mesong garangane ra ketok kok. Wani, Duk. Nang pucuk dhuwur pisan. Garang anu slirane yo melok ngulan. Iki lho, ngerti iki, ketok ora iki, teko pucuk ke yo. Heeh, ketok nung kok sok. Ketoke pecoke kepecah gambare. Enggak. Wah, iki jarak 9,3. Ah, gak tibake. Celorot. Ora apa kae, Bang? Nanti parae. Medun. Nyolot medun sing garane. Oh, Ora apa. Lah dirindik lirane kok misal. Anding gentar kan slirone sih ya. Heeh. iki nang kono. Tapi gak ketok slirone nang anding wetan kae kok. Iki wis bateraiku lembek. Nek momen tidak terduga lho ya jane. Iya. Iki kok iso perang karo slirone ya seru kok. Iki dingak-dingak karo slirone. Tapi gak gelem nggodak ya slirone. Lawane kok mubeng ngono lho, garangane. Sing gak wani garangane ya. Gak Tapi wani. anak buahe anu. Badani. Ben kok ben bareng karo sing icir. Lah ngenteni winah kok. Sing apa yang tane winah kuwi lho. Ben bareng kok istirahate. Arep nyetir. Karo. Mbene anget-anget to, ben gak watuk. Hei. Iso karo ngatek ya sepas to. Yo iso dong. Ya, Otani. masuk ora kuwi? Yo jelas no. Ya, jelas kliwat. Ora iso lho. Ora iso mlebu. Iki gejeke tekan mlaku ki. Ah, enggak lah kayak ngono Lho. Kliwat to. Lho, ndi kae? Lah kuwi. Oh, ya mlebu. Ya. Oh, ya wes, masuk. Banyu kuwi lho. Ben piye? Timpus kuwi lho. Oh, halah. Ben gak dipangan Pawung. pawong. Aku kuwi nggon yo iya. Ki.
Wibo impus. Oke ada walang kok malah. Ayo gede iki nanti lakoni. Lah, gentan gecek piye? Mergo wis mabar aku terus wis. Ayo. Masalah mangan ki gampang. Iki yang klebokno isi keliwat terus kok. Malah mbok ingeti grogi wis bisa geset wae. Keliwat terus anggo ricir. Cek pirang lare kuwi? Ala wong sing ijeri wong 50 teh kok. Ndak pira wen leh. Komputerane sapi. Ya somone ya ora kicer kabeh lah ya. Semua ya. Enggak pandase mo. Waturi. Wis rampung yo wayahe. Ngaso iki. Hei, apa dia? Krono, kata karo ni. Nemo Biyen ngono kuwi lho wis entuk anu. nemo harta karun, pro isir jagung. Kuwi Apa biyen ki? ngono kuwi lho wis entuk gendar. Ki apa ki? Harta karun. Isir jagung nemo hartane kairun. Aku biyen sekolah sangaku ngono kuwi akhir karo 5 repes. Lawe. Wis entuk apa-apa? 5. Wis entuk apa kuwi? Entuk sego pecel karo sambal goreng. Lah, werek ya. Wis rampung. Gejeke tak tinggal ya. Kanggo apa ora? Nah, kanggo ben dijukuk wong eneh. Wayahe dikompo, diimpus. Ingsun amadang. Madang segak. Sego. Wala ki anget-angete teko. Wah, iki lho anget-angete dindo iki. Nek ora ngombe anget-anget bahaya iki. Iki sing pahit diwalik ketok iki. Aku berarti iki. Lah, kena iki. Ran? Ngerti balik iki nggenanku. Alah, tak kira sing pahit. Salah. Spesial, Bro. Salah tiba tak kira sing diwalik sing pahit. Spesial. Oh, spesial. Ya. Sayur apa pentok. Ambrung. Yo. Mangan. Wis madhuk wayahe. Besok mister. Apa lah, tak iso miber lawae. Wiwi. Oh iya. Suwiwi. Ngaku betul ben gak seret lo. Iki lho ngengai belunge ngeti ae kok. Lho. Sambul di esok aku ora. Tapi tak punya dari kopi. Cek kita sembilan sithik. Tah. Arne iki nang ngene. Lah ya aku jadi mung tak ingeti bingung aku. Pilah sik lah jajal sik ngono tos tinggal. Ada mangan yuk bareng. Herman, Mbah. Apa nek balen tembok Lho, seneng aku ngene iki, Mbah. sing ade barang ya. Senengane ngene iki kok, Mbah. Ger malah ngene iki.